Dumugi wekdal sak menika kanyata dereng kathah kadang tani ingkang purun mbudi daya karo Kapri. Kamangka payunan pekan karo Kapri dumugi wekdal sak menika ugi mboten suda. Kados mekaten menika karo Kapri ingkang dipun kemunah sawene kadang tani ing Pundong Bantul, Bentuk waipun langkung ageng kabeningaken kalian Kapri pada tani pun. Tanaman korokapri ingkang dipun budidaya menika dipuntanem wonten ing galengan ing satengahing lahan olah tetanen. Cara menika ugi kangge nikelaken asil lan mopangetaken lahan kanthi saksae-sainipun. Taneman korokapri wekdal sakmenika sampun umur tigang wulanan langkung lan sampun panen makaping-kaping. Sakit kawuningan, koro kapri dipun panen kangge sepisananipun naliko sampun umur sangang dasanan dinten langkung lan badhe mawah dumugi umur setahun. ganti regi setunggal kilonipun gangsal ewu rupiah, koro kapri dados komoditas olah tetanen ingkang saketipun dados saken unggulanipun kadang tani, jalaran sakit dipun panen sepanjang ning tahun. Saget kawuningan ing manca gari koro dipun dadhasaken bahan kosmetik lan obat. Sawetawis ing peken lokal kara menika dipun dadhasaken minangka bahan pangan sumber protein, saget kangge campuran bahan tempe sarto abon. Budidaya kara kapri menika dipun tindakaken kanthi cara organik. Rahayunipun jalaran ronipun pahit, mboten katah oma ingkang rebo sakara.